Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ba'asa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil anam wa ikhtasahu bi syari'atin samahatin muslamilatin alal hikami wal ahkam. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul quddus salam wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidil arabi wal ajab. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumi sihab. Amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Hadratul kiram, para ngalim, para ulama alladzina hum warasatul anbiya. Ingkang tansah kita sedaya khidmahi saka ingkang tansah kita sedaya cadhong donganipun. Kanjeng Nabi ora marisi duwit, Kanjeng Nabi marisi ilmu maring parang ulama. Waman jalasa mangal ngulama zadahullahu taqwa wa tongat. Sing sapa wonge gelem jagongan ngaji lenggah bareng karo ngulama, Allah nambahi iman takwane. Allahumma al ulama sirajud dunya wa masabihul akhirah. Ngulama niku dadi obore dunya lan dadi lampune akhirat. Sering ngaji karo ngulama, moga-moga padang dunyane slamet akhirate. Allahumma. Wonten ngarsanipun kepala desa Wagir Pandan sa jonjang krawatipun ingkang tansah kula hormati. Sinfani minan nas idza saluha saluhan nas fa idza fasada fasadan nas. Anak golongan loro di kapan golongan loro bagus rakyatnya melu bagus, di kapan golongan loro rusak rakyatnya melu rusak. Sapa kuwi golongan loro? Al ulama wal umara, siji kiai pimpindo lurah. Nyong jenengan kabeh dipimpin lurah karo kiai. Moga-moga uli hidayah Gusti Allah, desa negarane dadi negara sing makmur. Allahumma. Wonten ngarsanipun segenap panitia mboten kula wiji-wiji sedaya kemawon mboten ngirangi kamardikan panjenengan sedaya wisawan karipada ngaji li ngenteni bae sekarang ngrasani ngandel wis wene rung teka borak. Nanti ngaturian lu ketemu apa ora janjane sih? Wong mantu nek ngomong kan mingkem angel. Iya yakin masa Allah nanti kapan banget yakin. Nggih, monggo. Reka sing ngrasani nyong, Rika sing ngrasani nyong wis teng ngapura lah. Wis teng ngapura. Perkara Rika kok ngrasani nyong yo ngono bodoh. Wis teng ngapura pun. Wong jenenge wong dalan ya orang nang dalan kadang orang mesti kadang lancar kadang nggih ngaten niku nggih ya siki wong wis aman ya karipada ngaji sanga karo sid jumlahe sedasa bilangan genep. Dadi nek ana wong Islam ora ngaji berarti wong Islam ora wong jenengan sing jawab ya ngono. Orang genepe wong Islam sing ora ngaji pada karo wong gemblung ya wudu. Sing dikarepaken dadi wong sing genep ya selamat dunya selamat bejan dunya beja. Omahe kinclong-kinclong lantene melong-melong bojone moblong-moblong ibadahe ora tau bol. Ngaji ngatur jiwa, ngaji pada beng ngatur jiwa. Ki ngaji nggo nguripaken Islam, nggo nguwataken iman. Ngaji nggo nguwataken iman didukung karo anane oman. Gue sing nang ngarep-eri gue oman ya iman ya oman, negarane aman, ana bantuan uman. Allahumma ana bantuan corona kene ana sing uman ana sing ora uman monine kaya apa. Pun
Sing penting wong urip sing gedhe syukure kabeh rezeki wis didum karo pangeran. Nggih napa nggih? Ajabat dan tersula sing ora uman ya si gedhe syukur si waras. Ya alhamdulillah nyong jere wong ora duwe wis ra uman. Ya si alhamdulillah tinimbang tanggaku wis ra uman malah mriyang. Dadi si gedhe syukure sing mriyang ya si si syukur. Alhamdulillah nyong jere wis ra duwe wis mriyang. Nyong ya si syukur daripada tanggaku pingin malah mati. Ngeten niku dadi sing gedhe syukure ora usah ndersulang nggih napa nggih Bismillahirrahmanirrahim Allah laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Ya, pokoknya aja dicilikenan nek nyong banter. Aja diuwik-uwik. Ya, tangane medun tangane. Nggih. Nggih acara meludan tuh dia. Mapak bulan mul keler senang dina ki nang dina Rebo Wekasan. Jenengan ngerti artinya Rebo Wekasan kenang apa? Urung tuduhna Rebo Wekasan ya kuwi rebo dina awale Kanjeng Nabi gerah. Kanjeng Nabi gerah pertama kue nang dina Rebo akhire bulan Safar. Kanjeng Nabi gerah tekan sedane uli gerah ngantek 12 dina. Kanjeng Nabi gerah dina Rebo terakhir Kanjeng Nabi sedane dina Senin. Lahir Kanjeng Nabi juga dina Senin. Mulane terus wong Jawa kue kena nggo patrokan biasane matine ya nggo biasane laire ya nggo ora adoh nek orang ngarepaken ya mburine kue tenger niku wis kena ditengeri nggih napa nggih wong kowe sanad sejarahe emut-emut ki dina Rebo Wekasan. Dina Rebo Wekasan ya kue dina awale Kanjeng Nabi gerah. Kanjeng Nabi digerah 12 dina sedane nang dina Senin. Terus jumhur ulama berpendapat Gusti Allah nurunaken bilai nang dina Rebo Wekasan niku 24.000 pernaning bilai. Moga-moga selamat kabeh. Amin. Langgo nolak bilai nyuwun karo Gusti Allah jenengane ana salat jenengane salat Rebo Wekasan kowe jenenge salat sunat mutlak niate kena diniat usolli sunatan lidafngil bala arbanga rokangatin niat ingsun salat sunat nolak bilai 4 rekangat. Rekangat sing pertama sawise Fatihah sing diwaca inna a'toina kal kausar. Rekangat kedua sawise Fatihah sing diwaca kulhu. Rekangat ketiga sawise Fatihah sing diwaca kul a'udzu birabbil falaq. Sing terakhir kul a'udzu birabbin nas. Terus nyuwun karo Gusti Allah nang dina kiye nggo nolak bilai kon nyuwun terus ngakehaken sedekah. La yarudul qadar illa donga ora ana sing bisa nolak takdir sing bisa nolak takdir ya gue donga. Tolak bilai sedekah. As-shadaqatu tasuddu sab'ina babban minal balayat sing jenenge sedekah nolak 70 lawanging wernaning bilai. Akeh sedekah gedhe sedekah adoh bilaine. Allahumma
Ki wong sewagir pandang ki dina ki sedekah kabeh, nyatane ngarepna sedekahan kabeh. Nggih napa nggih? Ya, pun niku bau. Dadi wis sekilas membahas anane dina Rebo Wekasan. Lah ki wong ngarep nerangaken mau ki mau nerangaken sedane, sika nerangaken laire wong jenenge muludan. Syaratnya wong muludan ana papat. Siji kumpule menungsa, wis kumpul kabeh. Ping pindho ngetokaken sedekahan wis cuman kabeh. Ping telu diwacakaken Al-Qur'an diwaca borong. Ya, ting papat diwacakaken berjanji wis diwaca borong. Urung. Ya diwaca bismillahirrahmanirrahim. Fabangtu fa'aqulu huwa sayyidina Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib wasmuhu Syaibatil Khamdi Humidat Khisaluhu Saniyah Ibni Qasim wasmuhu Amr ibn Abdi Manaf wasmuhu Al-Mughiratul ladhi yuntamal irtiqa'u li'ulyah Ibni Qusayyi wasmuhu Mujammi'un summiya bi Qusayyi litaqasihi fi biladi Qud'atal Qasiyah ila an a'adahu Allah ta'ala ilal karamil muhtarami fahamakimah. Bapake Kanjeng Nabi jenenge Sayyid Ngabdullah. Sayyid Ngabdullah nang wong Arab terkenal jenengane Misbahul Haram. Misbah maknane lampu, Al-Haram tanah Mekah, sebabe nang sanding mripate Sayyid Ngabdullah ana nure, ana cahayane, lebih-lebih Sayyid Ngabdullah tindak wancin dalu peteng tanah Mekah padang kabeh. Asline jane nure Kanjeng Nabi sing nempel nang Sayyid Ngabdullah. Munane Sayyid Ngabdullah dipun wastani lampune tanah Mekah, sebabe nang sanding mripate ana nure, ana cahayane. Beda karo mripate nyong rika, urung ana cahayane, ana cinoe. Naqalahum ila maqrihi min sadafati Aminata Zuhriyah wa khassagal qaribul mujib bi antakuna ummani Mustafa. Sayyid Ngabdullah nikah karo Dewi Aminah, nur sing nempel nang sanding mripat dipindah mengpadarane Dewi Aminah. Prosese Kanjeng Nabi mulane padarane Dewi Aminah dipun wastani bokor wadah inten, sebabe Kanjeng Nabi kaya inten. Nek wetenge wong wadon kene dipun wastani empluk wadah koyak, weteng jembluk wadah bocah. Wa nudiya bis samawati wal ardi bi amliha li anwari hidatiyah wa kullu sabili hubu binasimi sabam. Zaman Kanjeng Nabi nang padarane Dewi Aminah dikabar kenang langit ana suara tanpa rupa, sing kabare bene Kanjeng Nabi Sayyidil Anbiya wal Mursalin dipun kandhut karo Dewi Aminah. Suara nang langit ora ana rupane, bahasa Arab jenenge Hatib. Suara sing ana rupane utuh Hatib jenenge HP. Kan nggih. Wa qusiyatil ardu ba'da tulijat biha minan nabati hulalan sundusiyah wa aina ngati simaru adana syajarul lil jani janah. Kanjeng Nabi nang padaran donyane anyes kaya angin sobah, sing mone Mekah panas. Kanjeng Nabi nang padaran donyane anyes, sing ora ana wiwitan dadak wiwitan badadukel metu awoe. Nek wong arep met awoe ora mawi gawa sengget, awite wis mentelung dewek. Wis tumun wong kenan nang wong met jambu-jambune mentelung dewek kene anak ra paling-paling jambune ramane rika. Wa nataqat bi amlihi kullu dabatil li Quraisyin bi sahil al-sunil ngarabiyah
wa kharratil asiratu wal asnamu alal wujuhi wal lafan. Zaman Kanjeng Nabi nang padaran kewan-kewan bisa ngomong nganggo bahasa Arab, wis tumpun rikang wedhus ngomong mahada urung anak. We Kanjeng Nabi nang padaran kewan bisa ngomong nganggo bahasa Arab. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu Maryamu biniswatin minal hadiratil qadasiyah wa akhodakal makhadu fawaladathu sallallahu alaihi wasallam nurun yatala'la usana. Kanjeng Nabi wis arep lair, Kanjeng Nabi wis arep miyos, Dewi Asyah lan Dewi Maryam rawuh bidadari kang swarga medun kabeh arep hormat biosane Kanjeng Nabi. Wong ki arep nerangaken Kanjeng Nabi diterangaken kang wetengan dhisik. Tuli kaya kowe. Ya nek cara pongkene wong wadon kerasa. Mas lah. Priye? Munyel-munyel bang. Priye? Munyel-munyel. Apa dadi? Katone iya. Nyong be manten jeleh biring. 4 bulan diundang maning. Mas. Priye? Ngene lah. Ngene ngendi? Ngenet sekeli. Ngendi? Aring tengen. Kepriye? Keduten. Ana nyawane 7 bulan wis gede sempurna, bayine nang dhuwur bokonge nang isor jungkir. Jungkir bahasa Arabe kabun. Wong Jawa ngomong kabun angel kebak. Lho wis saya ngomong tingkeban. Dadi selamatan 7 bulan jenenge selamatan jungkiran. Bayine jungkire men waras ora sungsang anakaken selamatan mitoni. Ya apa ora? Wis arep lair. Mas, priye? Ndangkol. Ndangkol? Iya. Ngendi? Ngingsor. Apa rebabaran? Katone iyalah. Mburi kepriye? Kemeranyas. Lah kon ngapa? Yang ana marani mbak dukun. Yang pagi udan. Engko selak lair. Ya nek lair ini dukun urung tekan ya jenenge Kerod. Wa baraza terus Kanjeng Nabi wa baraza sallallahu alaihi wasallam wa tingayadaihi alal ardi rafi'ar ra'sa wila sama'il aliyah mumiyam bidzalika rafi ila sudadihi wa ngulah. Kanjeng Nabi miyos sing dadi dukun loro Dewi Asyah lan Dewi Maryam bidadari medun kabeh. Pertama kali Kanjeng Nabi lahir, Kanjeng Nabi miyos sing pertama kali nampani malaikat Jibril, ditampani karo malaikat Jibril diubangaken bang bumi sing bundar. Mulane nini dukun bayi tiru-tiru di kapan bayine ditampani karo nini bayi karo nini dukun langsung diwadahi barang bundar jenengane tam. Iya pora? Iya. Wa ta'atumuhu ngabdal muttalibi wa huwa yatubu atikal baniyam fa aqbala musri'ahu wa nadara ilaihi wa balagha minas sururi munah. Sawise Kanjeng Nabi lahir sing nampani kapindhone Mbah Abdul Muthalib age tawaf nang Ka'bah dikabari putune lahir dibopong dileboken meng Ka'bah didongani ditawafaken mubeng nang Ka'bah. Mulane nang kene pada ditiru dikapanana bayi 7 dina ngundang kiai tangga teparo maca sholawat bayine diubangaken ping 7 masalah diubangaken nang Ka'bah. Aduh, paham ora? Nggih. Kena sejarah kabeh. Sing wadon wis mau nek cara bayine Rika. Pak, piye? Mana lah. Badukun teka. Ya alhamdulillah. Endi bonge lah. Mbak Dukun wis teka ngomong, ya bapak Siti menghuri
Laya keke baskom di rumah kabeh. Bisa keluman nambah. Kukusan. Angel silite lancip. Ya diganjel. Bisa keluman kabeh, bisa keluman nambah. Lawang selegreng dilengani men lunyu. Bisa lengani. Wis dilengani. Wis. Lahir apa urung mbah? Isan maning mbok ono katrokan diudari. Lahir jabang bayi, lahir bayi si suci urung de dosa. Mulane nek orang de dosa nyenengi, kakine yang ngambung, ninine yang ngambung, diemban nguyuh be dialem. Alhamdulillah ngirim tegean. Nguyuh be dialem wong barang si suci nggih napa nggih? Bayi suci rungan untune guyu luwes. Beda kaki-kaki dosane akeh untune ompong. Guyu pitik ya lunga. Bayi suci beruh belis urung isa ngomong nangis sing paham ibune. Pak jenengan metu ki nang jabana setan. Bayi nangis terus. Rika metu budak. Diubengi umahe. Sing lanang metu wuda mondel-mondel. Ngubengi omah pitik pada terek kabeh. Ibune keliwat ning ngomong kan metu wudu malah budak. Nggih. Kembali datang Kanjeng Nabi Nuraya talak usana dunyane padang Kanjeng Nabi miyos dunyane padang kabeh berhubung hormat anak Erika pada putune lahir ya pada mata sholawat paring Kanjeng Nabi lewih-lewih kiye Kanjeng Nabi sing miyos diperingati luwes pantes yang ngadeg maca sholawat ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ditamu ala ya Nabi salam alaika ya Rasul salam ya Habib salam alaika salawat asaraqal badrum misalah khusane kamara aina qatoya wadang sururi Allah ya Nabi alaika ya Rasul salam ya Habib salam alaika salawatullah alaika asaraqal badrum pantapat binagul misalamu sane kamaro aina qatuya wajang sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya Rabbi sholli alaihi ya kan luwes banget menghormat karo Kanjeng Nabi ngadeg luwes banget tuh dia iya menghormat putune kabeh karo ngadeg asline nure Kanjeng Nabi niku rawuh teng mriki kurnyong jenengan kabeh urung pada weruh asline nure Kanjeng Nabi niku rawuh nek ana wong maca sholawat wis barang Kanjeng Nabi lahir membawa peradaban zaman dan membawa peralihan masa zaman Kanjeng Nabi rung lahir terkenal zaman
sing paling ora ana regane nang jaman jahiliyah ki wong wadon akeh sing dipendem urip-uripan alasane wong wadon ra bisa melu perang bisa ukur manak. Tapi barang Kanjeng Nabi lahir wong wadon diangkat derajate An-Nisa imadul bilad. Wong wadon dadi saka gurune negara. Idza saduqatul bilad. Nek wong wadon salehah negarane bagus, nek wong wadon rusak negarane melu rusak. Embluk wadah uyah, weteng jembluk wadah bocah. Angger wadahe saleh bagus turunane ya bagus. Angger wadahe orang genah turunane ya akeh orang genah. Wong kacang biasane manut maring lancar. Angger lancarane lurus kacange ya melu. Angger lancarane bengkang-bengkong kacange ya melu. Angger wong tuane soleh insyaallah anake ya. Angger wong tuane orang genah ya ora adoh. Tapi jenenge wong akeh domongane sing baweli. Daneng kae Pak, bapake ya kiai, ibune ya nyai, daneng anake orang genah. Kae ora merambat menglanjaran, merambat mengwiterong. Salah pergaulan. Terus Kanjeng Nabi ngangkat derajate wong wadon. Indonesia angkat derajate wong wadon. Hari Ibu wis ana hari bapak. Ibu kota wis ana pak kota. Ibu jari wis ana pak jari. Ya ibu jari paling wong siji. Ibu jari berarti jempol. Ki ngerti jempol? Mau ngapa-ngapa jangan lubas. Monggo Pak Kiai, monggo. Estu monggo dipun dhahar sapuntenipun monggo lah. Monggo niku kula mawon uli masak mboten tinem, monggo. Ngaturi nganggo nyong rong tau diladeni nganggo jentik. Monggo Kiai nek. Monggo. Itu lingun nyuntuk sini pitik. Karepe dadi wong urip ya sing kaya jempol, jene jujur, enek eman, manut, pene prigel, one olah elen lurus, dadine pertama wong urip sing pada jujur, dilatih lewat sholat, telu dilakoni telu, loro dilakoni loro, patang rekangan ya dilakoni papat. Orang ana wong korupsi sembayang lah patang rekangan kadar orang ana wong bae loro bae. Wong angger lakone bener, sholatnya bener, lakone ya jujur, malah sing pada Kanjeng Nabi gelare sidik, Kanjeng Nabi gelare temen, Kanjeng Nabi amanat, tabligh kena dipercaya. Nyong jenengan kabeh ya cekadoan wong umate ya sing pada wong nek ora jujur isine padu karo reang, sing lanang diutang, ora ngomong karo sing dilala sing lanang lunga, sing ditagi sing wadon ora ngerti nek sing lanang duwe. Sing lanang bali ya dilabrak wong wadon nangis bisa ngomong. Rek ngutang ngomong. Ngutang ning maneh deleno abang. Nyong sing gaya bola-bali ditagih terus. Nyong sing kaya mati garing. Reka mengenang gak apa pendel dorak. Apa maning gudel, reka mengenang kan kur gak ondal-ondel. Wis to wong urip sing pada jujur, jene enek eman, dadi wong urip sing eman karo eman beda lho. Eman karo kiye contone wong eman Aring masjid jare arep mulutan musala aring Darussalam arep mulutan ya yo. Iya wong jare ben ngaturi Kyai Kang Trikarso Serubeng. Ya berarti ya urunan. Ya mau ngaturi Kyai aduh ya biasanya urunan. Bapakku bengi brek kumpulan. Bahasa apa? Ya urunan. Urunan pira kuwi dibagi telu jare yo. Sing sugih 100, sing tengah-tengah 50 dan ini randa 20. Dan jenengan sing nyong jare wong sugih kon urunan 100 tapi nyong awe 20 bae. Kowe jenengane wong eman-eman, wong jatahe 100 saweh 20. Lah sing awe 20 awe 100 jenenge wong eman. Loman nyok bahasa Cinane cangcung. Wong loman tangane megar, ning wong bakhil tangane gegem. Lah bayi mbiyen lagi cilik bayi tangane gegem apa megar? Gegem. Dadi nek wis tuwa gegem bae berarti gawan. Bayi kaplak.
Itu moga-moga dadi loman adoh bilaine. Amin Allahumma. Jempol jujur eman manut karo Gusti, manut karo Kanjeng, manut karo pemerin, manut karo Gusti Allah. Diundang pada teka wong kiai musala ya Allah sholat sing akan siapa yo main banget yakin nyong dadi kepengen mangkat karo kepengen deleng bocah. Jenengan tindak jamangan jadi indah meningkat imane, jamangan jadi indah sing ora kenal jadi sing sepatu jadi rukun. Ibune tau padu karo bapake? Oh sering. Wong wadon mek madoni wong lanang biasane kurang kae ngaku mau ini kae ya wong wadon orang kana orang kene pada pangerane duit nabine jerit. Wong wadon duwite akeh sandangane main dibonceng ya luwes. Manak pisan dimprakna duit ra dicekeli, sandangan ra ditukokna dibonceng ya kaya pusri. Wis pating slembreh anake repes kotange sengkleh. Domong kaya kowe mbok sing bapak iki, "Lah wong kotang sengkleh bae medhek bae." Ya karuan wong anane bae kuwe. Bu, nek sepatu dicek jamangah manut ya dadi rukun. Ayo jamangah buyunge luhur jamangah. Napa tuh iki kon jamangah? Rung jamangah sikit luhur. Rung. Priye? Rung. Ya urung yang kok ngasar. Nyembuh. Ngasar dicek maning. Ayo jamangah buyunge mau luhur ora? Nggak baik. Kepriye? Nggak baik. Si mededek. Ya rong siki yang kok maghrib. Nyembuh. Ngarep na maghrib takoni wis surup adem lembok wingi wis pengajian. Ya ngaji. Sing genah. Ngaji apa ora? Li genah. Mandan. Sing ngaji wong endi? Trikarso. Nerang napa li ngaji? Jamangah. Ya yu. Iyalah. Isi kelem jamangah sing banten nesu tapi jaran ana mau salat nesu. Imam maghrib moni. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yakin moni diri rana mau nyentak. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wong salat ya dadi rukun, jamangah dadi rukun. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nyong sing luput nyong jaluk ngapura biyunge. Padhe-padhe. Salaman. Ya, diambung. Mau ngambudut. Manut karo Gusti, salat berjamaah, imane dadi tambah kuat. Amin Allahumma. Ya, bis terus salat jamaah imane dadi tambah kuat turut nanti kerukunannya terjaga. Ki rukun kaya ki main rukun bagus. Main rukunnya kayak tawon. Kayak tawon sewadah, tawon bombok, tawon madu, tawon ondoan, ranana tawon entup-entupan. Tapi menungsa dondong kalah karo tawon. Nana mantu ora akur karo mertua. Ana apa orang kene? Mangkat. Oh kae mbok kae ya. Wis to sing rukun karo bojo, rukun karo sing dadi mertua nek nyanding manturung bener ya jadi omongna tangga. Wong urung bener do omongna tanggane. Ya Allah yo nyanding mantu sing siki mededek. Mantu kemoni terus apa gemian bujungane nyidam perenjak apa ya? Rukun karo bojo, rukun karo mertua, rukun karo tang. Oleh rukun karo tang ganggo ngadangi perkara telu sing ora bisa dewek, mayu, mantu, mati. Kuwi ora bisa dewek. Mayu ranana wong gawe omah munggah medun dewek. Mantu ranana wong mantu dewekan. Mati ya ranana wong mati ngusep dewek kaya tembukur. Ya butuh tangga nang ngedusi nang gotong. Nggih napa nggih? Boyo broken simen kaya apa miki? Kaya apa litawon? Kaya tawon nggih? Tawon bisane rukun aja disogrok ngan. Nggon jaga kerukunan sekira awake diciwit lara ya jenyiwit karo wong. Iya rika modele nyiwiti wong nek keskontangan mawi moni bae. Iwaket silike pol. Pacitane lanting emping seriping tai kucing. Ya Allah nyong kondangan 50.000 di Sarimi Lorok. Ya yakin masa Allah. Ini ngirisi jenang tipis banget. Nyong mangan telu tek rangkep ora mangap.
Aja nyiwiti bong, angger apake dicibit lara ya nyibit karo bong. Nggo jaga kerukunan, sing matune tabon, metu sing tekang wetenge tabon, tabon metune sing weteng madu, madu ke tambah. Sing dikarepaken dadi wong urip nang alam dunya, sing metu sing lesane, sing ana gunane lan sing ana man. Tilik wong mriyang. Ya Allah, reka mriyang nyong bene krungu. Ya sing sabar, sing akeh istighfare yo selawatan bireng, men mandane entreng kan yo gampang gedang dipangan. Ya tinik, ya sumen, ya nyangking, ya gawa, ya donga, tidik wong mriyang malah ngantuk. Ya Allah, deneng rika gering temen. Kari Bandung karo kulit, pingin tanggaku kejarika malah mati. Omong ra genah. Dadi nggo jaga kerukunan ngomong saomong sing ana gunane lan sing ana mangate. Kowe jaga kerukunan. Tawon bubar ninggal bekas omahe tawon jenenge kangsi utawa malam. Kae kena nggo batik tawon. Tawone lunga omahe ana gunane. Maksude kaya kiye, wong urip nang alam dunya kan ora urip terus. Salur kan nek mati. Nek wis mati ninggal kebagusan, sing bagusane dikenang karo wong sing asih pada urip. Dasare wonge bagus, ahli ibadah, karo tangga apikan, sugih loman, matine yakin akeh sing nangisi. Ya Allah, barang Pak Ahmad mati nyong kelangan banget yo. Wonge apikan, sugih loman, nyong utang bede wae malah mati donge jemati kisit ya. Golet gantine burung nemu inggon. Nek wong bagus matine akeh sing kelangan, tapi nek wong lakone elek mati akeh sing seneng. Alhamdulillah barang kae mati pitiku aman. Jadi wong urip pagi gawe sejarah urip bisa engko sing diwaca apike aja ngantek diwaca elek ya napa? Nggih napa nggih? Iya, wis mau manut karo Gusti. Salat jamaah, hasilnya salat berjamaah 178 tahun 45. 17 berarti 17 rekaat. 8 donga bolu. Mani bareng. Rabbi firli warhamni wajiburni warfa'ni warzukni wahdini wangafini wahbungani. Leke donga bolu, kowe donga komplit, salat diwaca kabeh dongane, aja pada kesusu. Korupsi donga, sembayang cepetan, sami Allahu Akbar. Ngedeg gurung jengking. Assalamualaikum warahmatullah. Selek cepetan arep ngarit Allahumma antas salat, Allahumma lantas jalan. Ya wiridan wong kowe sungsume ibadah wiridan. Nggih napa nggih? 178 tahun 45. 4 karo 5 jumlahe. Sanga hasilnya wong salat berjamaah donga bolu diwaca hasilnya bisa ngreksa maksiat bolongan sanga. Ayo dihitung bolongan sanga, kuping bolongane, meripat bolongane, irung bolongane, lesan bolongane. Kalau ngomong dijumlah kuping bolongane, meripat bolongane, irung bolongane, lesan bolongane, pira kabeh? 7. Nyong miki ngomong pira? Ya sing lorong kembengi goleti. Ngaji apa biyunge? Bolongan. Ngaji apa? Bolongan. Bolongannya pira? Iya ini ngomongna bolongannya sanga. Lah mau nang podium ditung pira? Bene 7. Sing loro. Ya ayo goleti. Ketemu bolongane sing 7 nang dhuwur, sing loro nang ngisor. Sing sapa wonge kepengin slamet dunya akhirate, jaganan maksiat bolongan sanga, terutama bolongan loro, bolongan iya karo bolongan kiye. Lesan aja gampang nacan, lensang aja gampang rasani, bolongan ngisor laweli wong wadon kaya gelas, nek wis tugel ora kena dilas. Manut karo Gusti, manut karo Kanjeng. Bismillahirrahmanirrahim. Sadidal haya'i wa tawaddu'i yaksibun na'lah wa yarqa'u sawbahu wa yaqlubu satahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariyah wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum wa yusayyi'u janaizahum wa la yakhiru faqiran atqa'al faqra wa aswab. Manut karo Kanjeng Nabi, akhlake Kanjeng Nabi ditiru, saditil haya. Kanjeng Nabi wong lanang sing isinan ya genahna. Wong Arab kana, wong Arab, Kanjeng Nabi kan wong Arab.
Ya, wong arep ngana, pakaiane kan nganggo jubah. Cincinnya jubah kan jerukuh ambang isor. Kanjeng Nabi tindak nang padang pasir, dilolok ana angin lisus. Wus. Jubahe mumbul. Kanjeng Nabi kira-kira keton apane? Kanjeng Nabi jubahe mumbul ki keton dengkule isin banget langsung nyedeker isin keton. Kanjeng Nabi wong lanang keton dengkule be. Lah wani-wanina wong wadon wuda mlaku. Setritan kan pada karo wong wuda mlaku. Lah rika teko omongi yung, wong rika wong wadon, duwe anak wadon nek setritan diomongi. Teh kok nek mengendi-endi aja setritan tok. Wong setritan kan pada karo wong wuda mlaku. Sing deleng ya dosa, kowe ya dosa, nyongkong tuamu ya melu dosa teh. Ditutupi ora teh. Bu. Jenengan nek tuku kerupuk milih sing eleran apa milih sing nang plastik rapet? Ya, enak sing eleran apa enak sing nang plastik rapet? Ya iya wong wadon sing deler-eler karo sing rapet ya enak sing. Bu, jenengan ngerti jambu? Ngerti jambu? Men ora dipangan kampret tuli dibrongsong. Ya iya wong wadon nek kepen ora dikampreti ya dirapeti. Ya nek kampret sing nandur ya nek kampret ndase ireng. Ditutupi ora teh. Sadidal haya wa tawadu niru akhlake Kanjeng Nabi nontoni sopan santun. Ibune kepen duwe anak sopan santun. Basa karo bapake. Awale wong Jawa bisa sopan santun diawiti ngangge basa, nek wong Jawa wis ora bisa basa ilang tata kramane. Nggih napa nggih? Siki langkap bocah bisa basa, masalahe biyunge ra tau basa karo ramane. Domongke kowe bemba wali, lah basa-basaan kok padu malah angel. Jare nggo padu angel. Jal ada perubahan. Nun sewu, Pak. Iya. Ajeng dahar seniki napa mangke? Kok Ajeng kula derekaken napa mboten? lho kemedhong burung. Dereng tapi nggih pun icipi 3 ngirus. Mangga. Badhe ngencek napa, Pak? Apa bae? Iki wonten teh, kopi lan susu. Ya esuk yo ngopi ngaman dong ngeteh, kok bengi lah kari. Ngasuk pas enteng di ngomong lubas. Ngapunten, Pak. Priye? Dinten wingi komplit. Dina kiye? Namung pas-pasan. Apa? Eso melinjo lan uceng. Mangga. Ki bulang tata rama. Nek wong ora ndek sopan santun, emot-emut. Nek wong ora ndek sopan santun karo sing nang ngaring bisa diarani udu wong. Wong ora ndek sopan santun bisa diarani udu. Iya wis ngerti-ngerti anak kaki-kaki arep jamangah mlakune berkasat tekenan, anak bocah enom rambutnya pilokan, katoke bedah, nunggang motor munine banter banget, nang sandinge kakine kok digas. Kakine jimprek kepengkok. Kae jan endoge sapa men? Diarani apa? Kene ora ndek sopan santun bisa diarani udu wong diarani endog. Wis to nang di papan wong urip sing duwe tata krama manut maring akhlake Kanjeng. Wa tawadung yaksifuna lah bayar kang usaha bayak lu besata. Kanjeng Nabi nyonton umat semangat kerja. Kanjeng Nabi tahu buruh nyirami wit korma. Kanjeng Nabi udu wong beban. Kanjeng Nabi serandal petil bae gelem ngedomi. Agemane Kanjeng Nabi akeh tembelane semangat dan kreatif. Mula dadi wong lanang sing semangat kerja, mulane wong lanang darani jaler aja kelelar. Darani suami siap une usaha ane akan memenuhi ini istri, suami siap usaha akan memenuhi istri. Dadi wong lanang aja ngantek kenang penyakit bakmi singkatan beboan aras-arasen keset males isinan pol-pole dadi bakul petekong. Mundake maning dadi tukang pringas. Mula sing semangat kerja. Yakhlubu sataq wa yasiru fi khidmati ahli bisiratin sariyah wa yuhibbul fuqara wal masakin.
Wajah disu mangahum. Kanjeng Nabi akhlake seneng jagongan karo fakir miskin. Nek wong gelem jagongan karo wong ora duwe, kowe dadi gedhe syukure. Ya alhamdulillah ujarku nyong wong urip wis rada banget, tapi bareng nyong jagong karo kae nyong nyesisan dhuwure. Alhamdulillah. Rek ade bojo, bojone dhuwur ya disyukuri. Alhamdulillah nyong de bojo dhuwur, akeh berkat ora kepangan wis dadi tekan payon. Bojo dhuwur mang pangate gedhe, meme ora nganggo andam wis tekan. Ayo dilala sing landang dhuwur sing wadon endep ya disyukuri mung bojo endep. Cilik petukul kaya bekel sisire tiba menglongan merobol ora kejedot. Bojo endep. Ya nak hikmahe bojo lemu ya namang pangate sisire tiba menglongan. Bojo lemu banyak adem kena nggo kasuran. Kasur bisa ngentut bas. Ya, teh bocon dilala kok dengklang. Ya namang pangate nang pasar kepenak digoleti. Lah kasing jumbul-jumbul. Ya sing anak hikmah juga. Cem jud manut karo Gusti, manut karo Kanjeng, manut karo pemerintah. Pene prigel semangat kerja, olah apa? Olah hati wong ngasih urip ya atine eling karo sing gawe urip pisan. Urip ping pira? Nang donya tan lami ora suwe. Lambon sira tinimbalan sowan ngarsaning pangerane. Urip pisan kabeh arep sowan karo Gusti. Besok sira gedubung sebab anak lan bondo nira tan iso den gawa mati ngamung amalira sajaga. Menung sampe besok nek wis mati dilandrat dihisab diitung ngamale sing akeh getun wili getun ngamal soleh ora akeh kaken dosa kaken duput iki pada ngaji moga-moga dadi ilmu sing mangpangat semangat beramal soleh men ora getun. Allahumma wong jene wong getun ya ketemu mburi tapi nyong tahu menangi wong getun ketemu ngarep wong meteng anu siap meteng maning sing lanang do mei bae ya kiye dadi maning kepriye dadi maning dapat dadi wong wis dadi ngomong lha kon ngapa kena dadi terus nak sing mari kena ra getun keur telu sedekah jang ngilmu sing man dongane anak sing sol moga-moga nyong jenengan kabeh dipadha duwe anak sing soleh soleha amin Allahumma kepengin duwe anak soleh tiru pitik babon kene kes dikawini setengah bulan golek papat sing jerok empuk petarangan dekem metune apa kayak bunder blondo barang dideleng orang pada karo sing ngendhog babone tulung-tulung ora cocok ya ora cocok wong metune bunder blondo ora pada karo sing ngendhog terus dipuasani diangremi orang mangan orang ngombe ora turu ngantek selikur dina netes barang netes pada babone langsung syukuran guyung-guyung cocok angger anake pengen soleh ya dipuasani diriadoi didongani aja kalah karo iya lah pitik matane nang samping pandang ngarep ya pas menungsa apa mas pitik ya mas pitik lah pitik matane nang samping be meru ngarep lah menungsa mripate nang ngarep belek be kepenyak mas pitik ya jago cici bengi digugak kon tahajud jagone gururuk ending dikir karo Gusti jam 1 bengi urung tangi tengah telu keluruk maning pitik kate ya keluruk ana sing tahajud malah ana sing mukur metu nguyuhi gedebog cewek ora mlebu omah nguyuhi mbokek tahajud ke lamaran widadari semakin akeh tahajude semakin akeh tahajude semakin akeh widadarine Allahumma lagi wong lanang, wong wadon ora duwe widadari, syarat wong wadon bakti karo lanang, besok sing lanang ketemune nang swarga ganteng, kepengin wong wadon ketemu karo sing lanang, kepengin ketemu
Aja sembrana karo wong. Muni-muni aja sembrana karo wong. Manut karo wong. Bekti karo wong. Manut ya. Kene sing perintah kiai ya mangkluk-mangkluk, sing perintah sing lanang disantelap. Perintah-perintah kayak kiai. Wong wadon galak biasanya sing lanang gering. Kumisnya selengen disantelap sing wadon kumis adum. Nyong orang ngarane Rika galak, bojone gering ora. Kayak Rika ora galak, bojone Rika gering ana lahiran ketiga. Pak, wis dibekteni karo wong ladon, dari kan dadi wong lanang ya sing eman karo wong wadon. Wong wadon gaweane akeh ora keton. Ya apa ora? Sing tangi disit biasane wong mesuci beras ya wong. Menggeni masak ya wong. Nyewoki anak ya wong. Ngedusi anak ya wong. Jujukna bocah menteka ya wong. Nyapu jogan ya wong. Ngumbai kelambi ya wong. Asah-asah piring ya wong. Sore maning lambeni anak ya wong. Bapake wengi-wengi njaluk gendong sing gendong ya wong. Mula sing ada sembrana karo wong wadon gaweane akeh pirang-pirang, sing lanang urung ngarit nang sawah ditunggu dudut. Tengah papat jagone kluruk maning. Sing tangi kaki-kaki sarunge nglinting pesing adan. Halo. Ini jam ngabong rolas hilang 10. Moga-moga jadi sampai saya ngaji di akeh sing jam amin Allahumma olah eling atine karo Gusti. Anak soleh sedekah jariah ilmu sing mangpangat besok kang besok ame tulungi mulukake upadinan kang satunggu rino lan wengi aja leno rinten dandu ampun supek ending karo Gusti jem jud man prik prigel one olah ele lurus yen lurus apa bengkong bu lurus lagi sih ibu-ibu biasanya milih sing lurus atau sing bengkong mikirannya sing anak-anak ya maksudnya dadi wong urip ki aja neka-neka sing lurus mawon ngene apa nggih nggih mekaten ingkang kula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun dalam rangka muludan nyektos mugi pikantuk sapangatipun Rasulullah Allahumma amin mekaten ingkang kula aturaken lepatipun pangampunten kula mboten saged matur ingkang sae mboten saged matur ingkang alus masalah nggih sanes turunanipun bangsa alus Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yafi ni'amah wa yukafi masjidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim mangati sultani Allahumma ighfir lana dzunubana khatayana kullaha ighfir lana dzunubana wali walidina wali masyayikhina wali jami'il muslimin rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan shadiqan wa lisanan dzakiron wa qalban khashi'an wa rizqan wasingan halalan thayyibah taubatan nasuha taubatan qoblal maut wa najatan minan nar wal ngafwa indal hisab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin bareng hamdalah alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.